anakku sing sae napa sae? Mboten. Pedemen, pedemen lho. Sapa sing ngelem swantene apik? Ngerti uga ngampirne aku. Bagus dhewe. Diintip bokongku ya. Lah ya bokong kok. Besok pinter sekolah kose. Lah yen wis bisa nyambut gawe kutum lang aku sabenerem ndherekaken sugeng kundur ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Lagune napa? Rabbi sholli Rengu kali kapilut. alaihi wasallam. Sing nyuwun Bos Kisut. Oke, baik, siap. Nggih, siap. Matur suwun nggih. Nggih. Ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Ses. Aku tak nyanyi kok ya. Bar Mas, salat Id. niki wau wonten pamundutan lelagon saking Bos Kisut. Ya. Wonten rengu kalih Nggih. kapilut. Oh, Nggih, ngoten, mengke nggih. lali kula nek mboten Duh, kene. pun tenggani ucap kalian digajuan Pak lali. Polo, kalian Pak Lurah Sarmo wau. Nggih, mengke mbok Nggih, menawi nggih, kersa mangke nderek dari nggih Mas, sini. nderek Nggih, Nduk. sumbang swanten napa Nggih. Dono Arto nggih mboten Nggih, napa-napa. nderek. Niki aku tak wehni kono sik wae. Nggih. Nggih kok Pak. Nggih, anak nyenentingane Pak, ting ting. Nggih. Cep menengo ngiran nakku aja pijet nangis anakku sing bagus dhewe esuk pinter Labuh merang nusa enggal menengo anakku welasa marang dijauhi kegangguku iso gawe Mbah Kakung, ampun ngantuk nggih Kung nggih. Napa ngantuk Kung? Mboten. Mbok menawi mengke ngersakne lelagon monggo. Napa anu bubuk dereng aja to Pak, aku kok ya resiko nek jenengan tawani ngoten niku ki. Oh napa? Mimik susu. Ya Allah. Ngedepakmu, kayak
saperangan para tamu nderekaken sukun turingan sampun kono. Mas Ate. Ya, Nduk. Ya wis. Pindah rene ya, Mas. Ya. Kowe yo. Ngiranakku aja pijer nangis anakku sing bagus dhewe besok pinter sekolah cut menengo giranakku kang tansah tak gemot dadi ya ya usada lagonen nusa tinggal menengo anakku walaso marang-marang ibu Ditutute nganggo pipa ledeng amudeng. dicabui tudung gugu iso gawe bisa gawe bisa gawe Mas Atim Gusti Allah gumun aku wong arek iso modele kaya anu le bunglon nggih niki wau ingkang ditetakne sinten Mas Aribowo niku wau Utuh kok ya. oh senes Tole Kanza. oh Tole Kanza Dan Nduk nggih dijaluki mbok menawa engko jaluki dhuwit piye ta ya ora Ora, saru mbok menawa engko Tole Kanzae njaluk lagu apa. Oh ngaten nggih. Didoakne dulu Mas Ya. buat Dik Kansa ya. Semoga menjadi anak yang soleh, berbakti kepada kedua orang tua, bisa menjunjung tinggi kedua orang tua. Oh iya, wong tuane dijunjung. Ora lho Mas, maksudnya derajate iki lho Mas Atim. Nggih, nggih. Gusti Allah. Aja mbokku ning kono. Rengung ya. Mas Atim, mbokku ning kono hati-hati. Apa ya? Kuwi sing jilbab biru. Nah. Oh jenengan. Aku entuk mbok anyar le nang kene. Ya. Ngono pamer. Ayo. Iya mbok Warti. Kendang. Ya apa sak serku lho sing nyanyi aku arek bingung wae. Walat karepmu kok ya. Tuan lulu. Matur sembah nuwun Mantara, Nduk. nggih Mas Ate. Mboten katalupen menika katur para tamu ingkang ngersakaken langgam mrengu pun pinangkani insa mangke lumantar swanipun pamatri budaya.